Gak semudah kuil. <tuh> Nek menuju, ten, langgeng ini abadi ini, kan, buatan ketempelan reget, malah, ya. Nah, iyo. Karena gagahnya kan kepingin, ya, sembuh nang suar, go, pokan, ngono, gacarani, nang, nang surga, ngono, ya. E, Lek wong Arab, nang surga. Lek wong Jawa, nang langgeng abadi. <tuh> teraken niyan mungkin menawi sambon papundhut ngeten niku lho Mbah. gurune kula riyen wiwit alit niku kan kowe hoben mati ono siksa kubur niku lho ampun ageng niku angen-angen kok ya tora. Alah kuwi digobloki. Mm. <tuh> Kiai kaji utat sing bengok-bengok benjing bengok. lek teng swarga ngeten-ngeten kaya wis didal. Ceritane kaya iya ya. Tapi ya bener lho. Kandungane mudah-mudahan diterima di sisinya nggo ya. Dene Gusti Allah njengglek ngene lho. Terus kita ini diterima di sisinya selamanya. Ya iki kan tentang mati karo mati tuntunan Arab ya, Lek. Bali tuntunane wong Jawa, Jawa Bali. Ya berhubung aku kowe wis wujud raga lan sukma iki ya, Le. Jenenge lek teko titi wanci jenenge ninggal. Ya. ninggali wong Jawa ninggal rogo ya okay. mati rasa roh langgeng tan kena ning wah okay. Maka ini kena dengan adanya sampai punya kepercayaan dibakar ke, mempercepat proses hmm, anu okay. Maksudnya sing teko bumi balik nang bumi sing geni balik nang geni banyu nang balik nang banyu angin kembali ke angin mempercepat sempurna saiki nuju nang langgeng abadi gak semudah kuwi menuju langgeng abadi niku kan ketempelan reget maleh menapa iya kan aga kan kepengin ya lang... wis nang, nang surga kok e nang surga ngono iku lek nang surga lek wong jowo nang langgeng abadi berarti ah, jadi... nggih hmm, yes. yes. wah ya ah. kuwi mau anu sawi diarani pohong yoleh leleh telo ya leleh ngono kuwi lah berarti lak kados bahasa eno ngene iki lak namung nerusaken perjalananane roh leluhur sing tasik gadah dosa riya lha ya jelas Mangkane ngene ya lere, aku kowe nang alam rame mangkane kang wujud sampurnano. Jadi diberi kesempatan untuk bener kan itu. Tuntun-tunture etu luaran Mbahno kan kang tujuane nuju bener to. Nggih, leres. Ora kebeneran lho ya. Jadi siapapun kalau masih mencari kebenaran kuwi dadi salah. Kalau udah cara anu temu bener ya tinggal mengikuti le. lek di, lek di gulai, berarti menduakan Gusti Allah hmm. makanya Mbah no punya kepercayaan sak lumai bumi kurping langit yang benar cuma satu diarani Gusti Allah ya monggo sang yang widi monggo Tuhan monggo persis ajaran Bung Karno yang Maha Esa kan hmm. Iyo memang e ya kaya sing menciptakan tentang Pancasila iki ya. Hebat deh. orang hebat maksud e. Bung Ya sembo sapa sing nyetus sing Pancasila iki mau? Nggih, pripun, Mbah? Hebate kan ngene lek dari pawasane Mbahno, ya sapa ae ya. Kaya pejabat-pejabat penting wong pinter-pinter. Ngomongne Pancasila, Pancasila, Pancasila ngono kan. Kuwi kan gur ngomong nih? Ya pinter lek gur ngomong nih. Jadi Pancasila itu seharusnya termasuk piye ya? Diamati. Dihayati Pancasila lagi sing piye to? Oleh ketuhanan sing ini kemanusiaan sing ini kan kuwi. Tapi kok ora kur diomong nih tok. Makanya aku nganti tahu nang ngarepe Gatot Zaman ini dimulai ahok ya, Mbah Noh. Jakarta? Oh, oh. Lha, <laughs> jenderal Hasan kan termasuk Adudani Gadot ya, Marani Mbah Noh. Mbah Noh, ini kok Jenderal-Jenderal, toh. Lho lah orang-orang itu, saya ini nggak Jenderal Papa takti. <laughs> oh. Lho aku ya nggak urus, aku nggak golei ya. Mbah Noh kan anak rono-rono kan digolei. Di Jakarta, Wak? Hmm-hmm. Peribun, Mbak. Terima kan, sing intinya menyelamatkan Jokowi, ya. Hmm-hmm. aku kan, loh, lah, sing gua bedil pilih yang yang Jokowi nulis cita-cita selamat, ya selamat, toh. Kan, zamannya di, di kan, nilik, toh, ya. Hmm. Di di Kepung, ya, kore? Iya, gitu puteh-puteh nek kok iki. Heeh. Wes kenemen. Ya saiki ngene ya saya tidak percaya kalau Quran tu lek iki mah tak terusne babakan sing ditutne Mbahno Kiai sepuh Kiai sepuh ki ajaran kitape jenenge Qur'anane Le. Lek sing jaba kitab sing jero tuntunane mangane Qur'anane lek cara hitungan lek siji karo siji loro ngono lho le saiki arep ngomongne loro dadak uh mubengi pitung turun nganti ruwet ke bola seringgitan niate roh apa ora lek siji karo siji ki meloro contone arep ngomongne Gusti Allah dadak munyer-munyer ana munyer, rono, lha roh apa ora Lho aku nganti lek wis banget le. <laughs> lek bol ya bol. Lek kepengin cetuk Gusti Allah ayo tak jejeri. Kuwi bol Enggak <laughs> mm. <laughs> iso wis ngene iki. Tak jejeri. Lah <laughs> terus jan iki ini guru ya. Ki okay. wis tak rasakne ya ora jarene sampean-sampean lho. Iki jarene Mbakno. Tempohnya ngetut nih, gusti alaqih, gampang nih, gampang ngangel-ngangel. Gampangnya pietek kanong-nganguih. Hmm. Orang nganggi aturan. Hei, yes, sayo. Salah-salah, no. Tadi ga harus madu prono kurang ini. Tidak! Saisamu nih ngajong ngisak-ngisak, nih. Lagi lep nganu, lagi kudu diwiwiri, leh. Mbahno kata-katane sakandene salah-salahno. Nggih. Okay. Tapi kudu iso mbenne lek ora iso mbenne aja nyalane. Nggih. Mboten enten ngono sing iso ngatur ya sing wis wujut iki. Contone kiyaine ngongkon nang santrine, ayo nembah Gusti Allah madhepe rono. Lek kanggene Gusti Allah gak ngangge aturan. Maduk Man. ngulon yo oleh wong mbah no lek mbok tekoki tentang Gusti Allah yo nganggelmu ngawur e bener le. Ayo tekono Gusti Allah nggih ndi mbah. Tepundi? Nggih lor yo bener, nggih kidul yo bener, nggih etan yo bener, nggih kulon yo ya bener. Oh abar pula e. Eh. Tentunya niki mboten enten sing mboten Gusti Allah. Iya. Hmm. So, so, Allah wujud, ya. oh Allah sing wujud. Nah nek mung ngeten kan cetol, Mbah. Heeh. Sing dimaksud Allahu Akbar oh iya pantes Allahu Akbar. Ya nangge nek enek ya Le, enek sing pini sepo. Enek unene-unene kangkong golek i kayu gung susu yang angin tau kruk enggak kowe. Nggih, kangkung. Uh. Tapake kuntul melayang uh, ngene ngono Lah terus digegambarane kayu gung susu yang angin ini dedheke menungso urip iki, Mbah Le. Dingge susu yang angin sing mlebu arometu iki Mbah. temune kan ya suwung. Suwung. kangkung ora enek critane kangkung ki ya mesti bolong. Kuwi ya suwung. Oh, lah terus tapake kuntul nglayang kuwi, perumpamane kaya dene suwarane manungsa sak donya ngi lho le, tapake kuntul nglayang. Pripun maksude? mulai iki mau ndi tilake? Nyuwara sak menumbane. Oh. Nggih Ndi tilake? Yo kontul layang kon golek itilae. Lah kok pinter men kowe. Kulo perjalanan teubeh ngoten niku. Wah. Alhamdulillah saged kepage njenengan. Eh saiki nek sampean ora ngakoni berarti sampean ngabusi, ya. Oke, nggih. wis tukang muter-muter ana-ana termasuk nemoni sesepuh sepuh. tapi belum ada menemukan sing suarane kaya Mbasaena iki. lek bah, <tinyak> Mereka, <tinyak> nanti mpun Mbah kowe ngapusi. Nggih Mbah terus. Ndelok. Nggih. apa yang diwiwirkan Mbahno. Nggih nggih nggih. Jarene ojo sing muluk-muluk, cepet ndang ditrima ngene. Wis <tinyak> Mbahno caraka mengki mulai pucuk jempolan sikit nganti rambut, rasa-rasaku kabeh. Mangkane ora beda ora padha. Sing ora beda ora padhae ngunine menungso lho omonge menungso. Padha to sing ora beda bahasane, sing Arab ngono kae, sing Jawa ngono kae, sing Inggris ngono kae. Lah kui mulai yes, bennyi, perktol -perktol, apa -apa ya ben petol-petol gak apa-apa ya. Nggih, mboten napa-napa. Lah mulai jaman Jawa Dipa nggawa aksara Jawa le. Terus maju 500 tahun, zaman Ramayana nggawa aksara Cina. jaman mah barata nggawa aksara uh, latin jaman brantayuda nggawa aksara arab chorot cara choro lahirane ya Jawa, Cina, Arab, uh, Latin, Arab. Jawa, Cina, Latin, Arab. Heeh. Uh, uh, arab iki cara anak iki ragil, oh. beti. <laughs> Lek arek ragil biasane omongane angel. Ranggih, Pak. Jawa sepuh piyambak tapi saat ini Tiang Jawa malah minder, Pak. Maka ini kan, ini sih kan nenek walak-walik yang zaman di tenono. Eh, enek, Cina londo kari sebaru. Saat wong Jawa kari sebaru. Enggak, hmm. enek, gue penjelmarannya berikut. Enek. Lah, yuk, gue kan, yuk, unen-unen, yuk, bakalnya teko titiwan, ci. anak bakal teko wong Melaku, Wak. Ini diareng, berarti? Ureng, kan. Ya, tapi, yuk, rasu yang mana? Mmm. Enek kan munine langgar buyar, masjid korat-karit bareng ngono aku ya guru-guru ngurunu kok. Mulai aku gak ngriwati kuwi, tapi kenyataane gak para. Iya para. Nggih. Okay. Lire mejite korat-karit bukan mesjidnya, tatanane eneke korona kuwi morat-marit. Lah terakhir aku di YouTube iki ditetoki tentang korona, Heeh. Lah corona, mm -hmm. nah, corona ku mau tak gambane Kurunai kaya dini suwung sing sejati ningono, tanpa hambedani tan kenoki dongkobo. Wih fenomena alam. Tembung suwung sejati ningono nyatane. Kan senajan orang ketoro kan percaya, mbak noi percaya like oleh kurunai enek kok. Nah, wih tembung suwung sejati ningono, ya. Terus saiki tanpa hambedani. Contoh. Sing nang Indonesia, sing nang Jepang, sing nang Cina, sing nang negara Amerika, kan podo ya leh? Jadi ini, oh, ini, ini orang sing nang Indonesia bang, Cina ini kan enggak ya? Maka ini tanpa hamba Terus, tan kena kena apa? Jadi ini kena, oh corona ini bentuknya ini. Ini <tara> orang bisa dong, di dalam ketara suwang sejati ini ngono kok. bisa tidak bisa diraba tidak bisa dipandang kira-kira ketara sing duwe bedil bele tembak deter lah corona iki mau tumpratno wong perang bronto yudo ya le biarane sekti tanpa aji ngeluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake ya corona iki <tuh> lha iku kekuatane lha jun ya nyatane ngono kok ae jane kan ngene lian. Iki saking ya salahé Jadi menalika agama Islam arepe masuk nang tanah Pulau Jawa ya. Kan sing ditemoni kan ismayo jati. Hmm. Padahal dulu itu sudah ada agama Hindu dan Buddha. Nah, kesepakatan sing diarani sabda omong-omongan. Eh.